suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangnya. Apa ya, Pak? Ngaku. Ya mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan di dalan to, Pak. Oh iya Niku iya kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya nggih, Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Dan namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah iya aja Pak Degleng tokno aja, Pak Gonto Supono alias Degleng ngono nggih. Nah iya Mang.